Aku mau ada di rumah. Aku di Kecamatan Pondok ing Telon. Jurune opo Mas ya? Ono ing pelakatan Pondok ing Telon. Aku pasang plakat. Plakat mujudake plakat opo ya? Plakat saing boro adol-adol. Jur sing kok sayembarake opo? Sing tak sayembarake ora ana liya kok Haji Biaro. Haji Musiano. Nah, jur sayembaramu nopo ya? Mergo adikku Biaro iki ae pane. Aku gawe sayembara sok wae ora mawas. Bocah nom-noman sing iso ngalahke karo pesyake kuwi pane aku Biaro. Biaro. Nek kono yo bakal patut dadi kawan kasebut. Kancamu Pak, yen kok kadang mesrane kudu ana sing ngalahke. Yo mestine sing iki dadi kawan kasep, dadi kawan tuwa, ora kadang duweni bojo yo Pak yo. Mas ya ki. Nggih, Pak. Apa kira-kira kowe iki suwe? Streaming, boten apa? Offline. Pak. Ora bakal adikku sian dadi kawan kasep. Opo aku telinga percaya. Sabu bulan iki ono sing dadi karo Bapak. Besok saya jadi jundune adik. Di wong kasih sedine kuwe kawana. Oh, itu kasih wong sak iso waktu lagi. Ekone sing dadi jundune adik jalo ora bisa ngayomi kawan Bapak. Lha iki kan iki sing tak kena karo Pak. Yo. Lagi terus bisa niki kalau manusia koyo Mas Iwan. Ya itu aku. Kumur ini wae kumur. Support aku nono li. Komisi karteo. Oh my God. Aku tak duwe kasine yo kan. Aku meh. Ora usah. Aku ketuaan duweni Pak. Ora usah terang nek ora usah. Bisa aku iki ngerti lawan kesatoron. Kok nanti siramu munggah ana ing pertapan kaya aku. Jane iki sampeyan iki sapa? Karo apa karo sampeyan? Menika pertapan kaya aku. Lagi beneran. Aneh ini aneh. Kok kenapa? Ini karang. Ini aneh. Aneh. Iki. Kok
Nah, sakwise ngerti yen iki ana ing kapan kaya ngantos peminggat wonten ing pertapan kaya saktenanipun badhe nglamar ingkang nami Sri Arum. Mas Arum. Nggih. Sakwise tenane aku ngerti planet-planet ana ing jero rapakan kae. Pancen tenane aku nyocoki kabar. Opo bener ana ing pertapan Arum iki ana sae. Nah, iki pancen bener nek ana ing pertapan Arum iki ana sae goro. Tak kenale iki kudu ora sampe. Perkara jeneng kok ora mesti duwe kok. Sampeyan duwe. Duwe. Oh, kenake itu Indro Baskoro. Indro Baskoro. Wadah jeneng matur. Matur apa ora? Jos. Indro Baskoro. Bupati tingkat 2. Awu kami ya. Sampeyan Bupati tingkat 2. Oleh kabupaten. Walah, cukupan kowe. Indro Baskoro. Asal Indro Tanoyo. Indro Tanoyo. Aku sapa Indro Belos. Ya, uko pangkatku hati-hati. Indro kedua kuwi. Ana ing pertapan kaya iki ana sayang goro, sayang gores, sayang orang. Sok sapa sing iso nyempal baune mesti yakin ki lan jenis sing iso ngalahke kuwi upane ora ana yo mung Sri Arum. Kadamu Sri Arum. Yo. Siaping sak umpama kowe duwe panggon tak sabui ampe dituju barang Sri Arum. Iki sampeyan aku boleh boro. Boleh saya boro. Ini masih ada. Pak. Sebule anggon gare di mana boleh. Sebulan ana ing jagat ayo to para bupati dipodho. Napoli saya boro. Nek panjen kabeh wis dadi garpu dhewe, kenapa piniti? Kok jagal sepiro kaya bisane kabeh para bupati. Sing kabeh kepengin tuwene kawat diwiyasan. Oh, kaya ngono. Indro Baskoro, Indro Tanoyo. Sarene kowe arep nggoni sayembara. Kae ana ing jaba lembar kawat wis tak cepake ing kono bakal bisa. Ayo ngono. Wis ana sing bakal digoyo kantor-kantor. Kula terpamit pamit aku tak. Ana ing jabaran, ana ing Terima kasih.
Ayo, ojo kira pasti kulon lanang.